Hati-hati lo dihukum. Hai. Ini apa sih kok tembaknya serius tau? Itu aku lagi mbak berita. Berita apa itu? Iki wah SMA kita mbak Bis nih. Remrot deh ini. Ringrat Madiun. Iya. Ya Allah. Sakne ya Allah. Keadaannya sih itu. Wes meninggal. Ya Allah, dilalahi. Iku bisa karo apa? Wes karo motor. Ya Allah. Ayo. Assalamualaikum, sugeng iki bocah-bocah. Sapa sing ora mlebu dina iki? Yudi, Bu. Lah Yudi ngendi? Ana layani apa ora, Nduk? Boten wonten, Bu. Dipun kanten malih Bu. Assalamualaikum. Nuwun sewu Bu, kula kantun. Telat maneh. Wingi wis telat, saiki telat maneh. Janjane awakmu ki tangi jam piro? Wungu jam 6 Bu amargi kala wingi dalu ngrampungaken tugas dumugi jam 12. Sian mengkono langsung mundur wae. Matur nuwun Bu. Ayo padha sinau tata krama. Apa sing diarani tata krama iku? Sapa sing bisa mangsuli bakal diwenehi poin tambahan. Kula Bu. Yaiku pranatan tindak tanduk ingkang sae saha jungguh kalihan normal lan adat ingkang lumampah wonten ing masyarakat. Ini bentuk kelompok kangge jejibahan video mengenai tata krama. Ayu, Citra, Tito, Gendis, Wulan, Sadewa, lan Yudi. Monggo bentuk kelompok. Sih, jelek masak kelompok Citra. Lah, kok karo Ayu sih? Bis, nunggu tidak kuat. Aku kan membicara Citra. Aku barang ra gelem nunggune sampe ini. Wes wes aja tukaran wae. Ayo kita langsung diwiwiti. Iya, yen awak dhewe golek referensi dhisik wae. Banjur ngentok nyalu wae. Aku wis duwe ide sih. Iya wah. Jadi iki mengko awak dhewe diperam perane. Jadi ana sing dadi guru, dadi wong tuwa, lan dadi anak. Ayu jadi ibu, Citra anak lan murid, Yudi bapak, Gendis lan Wulan guru, Sadewa lan sing kang dadi murite. Maksudmu piye? Kok aku jadi ibune? Saya menang, Citra jadi anakku. Nyapa kudu aku sing dadi anake si Ayu. Ganti wae ibune, Gendis utawa Wulan. Sama-sama aku gelem jadi ibumu. Ora gelem. Ora gelem entuk peran dadi anakmu. Anak apa kok padha rame-rame? Boten, Bu. Mau perkawis alit. Oh ya wes, aja pada tukaran ya. Nggih, Bu. Gak usah padu maneh, ditampa sing ikhlas perane masing-masing. Ora gelem lan, ndek kowe dadi anakku, utawa aku dadi gurune. Cocok nak awakmu dadi guru yuk. Wes, Ayu, Citra, ditambah wae perane timbang ade gak entuk nilai. Ya wes mengkono. Iya wah, jadi terusé. Nah, mengko ceritane si Citra iku pamitan karo si Ayu. Amarga pamitan marang wong tuwa kalebu salah siji tata krama. Pamitan iku nalika si Citra arep budal sekolah. Sawise ning sekolah, mengko si Citra Dito karo aku papasan karo Gendis lan Wulan sing lagi jagongan. Mengko awak dhewe nunduk lan serawung. Sawise iku kabeh rampung, mengko awak dhewe uga mraktekake tata krama nalika lagi mertamu ning omahe wong liya. Iki tenan aku dadi bapake. Menurutmu piye di? Satu awakmu ae sing dadi bapake. Sira kabeh setuju ora yen Yudi dadi bapake? Aku iki, awakmu iku wis cocok dadi bapake. Ya wis lah tuh.
Piye bocah-bocah pada nemu ide apa durung? Sampun Bu. Sip, ulangan dina iki terang kene dhisik wae ya. Menawa ana sing kepengin ditakokke bisa langsung takok wae. Nggih, Bu. Matur suwun. Lis, Lanto, sibuk ora? Ora wae. Aku uga ora sibuk wae gini ya. Arep tak ajak kanggo diskusi nata ukarane. Piye? Oh, arep nang ndi? Ndek kene wae gak apa-apa. Oke. Ana sing duwe ide apa ora kanggo nata ukarane? Aku sih ono ide kang pamitan iku. Dadi mengko critane Ayu nesu ning Citra amarga suwene ram anggone Citra budal. Soale jame wis mepet, nanging si Citra iki sing nggawe sepatu. Nah, sawise si Citra nggawe sepatu, si Citra pamitan ning Ayu. Kurang luwih ukarane kaya ngene. Cit, kok durung budal wis jam piro iki? Engko nak telat piye? Terus si Citra bales, "Inggih Bu, sekedap malih. Kasih ngagem sepatu." Nah, sawise si Citra nggawe sepatu, si Citra ngomong ngene. "Sampun Bu, kula bidhar rumiyin nggih. Assalamualaikum." Terus si Ayu jawab, "Iya Nduk, waalaikumsalam. Hati-hati ya." Terus sing adegan papasan karo guru dikasih biasa-biasa wae. Tuladhane nalika awak dhewe papasan karo guru rada mungkone awak lan karo srawung guru. Kurang luwih ukarane kaya ngene. "Nuwun sewu bulan, Bu Gendis." Ngono. Piye yen sing mertamu kok ngene wae. Dadi mengko dhewe etok-etokane lagi ana tugas sekolah sing digarap nyang omahe Citra. Terus ak dhewe ndodok omahe Citra. Bergono awak dhewe salim lan salam marang yang tuane. Lan terakhir ak dhewe kudu njaga sikap. Piye? Paham ora? Walah, iya paham. Aku sarujuk lan Lis. Oke, yen ngono, gawe videone saiki dina iki wae piye? Mumpung dina iki mulaihe luwih cepet. Citra, Ayu, Yudi, mengko wis kok ya. Oke. Emang alure piye lan? Mengko alure nang guru perangan. Sing pertama, pamitan karo wong tuwa sadurunge budal sekolah. Sing keloro, srawung nalika ketemu karo guru. Lan sing ketelu, tata krama nalika bertamu ning omahe wong. Kanggo panggonane ning ndi lan? Mengko nang sekolah dhisik ya, amarga nek adegan ketemu karo guru. Mengko aku karo Gendis mulai dhisik njupuk pamit batik. Oke lan. Cah, mengko aja mulai dhisik ya. Awak dhewe ngarep tugas nanti kelompokan dhisik. Lan awak dhewe sida ora mulai sik njupuk pamit batik. Sida bisa saiki ben itu. Ayo. Ayo langsung diwiwiti saiki wae. Yo aku piye? Tetep melu gawe video ning sekolah apa ora? Toh men peranku dadi bapak sing panggonane ning omah. Lu wae ora apa-apa, sawise iki gawe video sing ning omah. Oke. Iki awak dhewe nggih videone ning ngarepe orang perpus sae piye? Orane apik ning ngarep lorong kelas 8 B ya. Iya, amarga pesan sekolahe luwih entuk. Ya wis yen ngono ning ngarep lorong kelas 8 awal B wae. Iki piye arepe sapa-sapa sih? Iki engko aku karo Gendis mlaku saka arah mulon ning arah wetan. Terus awakmu kabeh mlaku saka arah wetan ning arah mulon. Engko ketemu ning tengah-tengah, lan ngono awakmu kabeh srawung marang aku karo Gendis. Nuwun sewu bulan Bu Gendis, ngono ya. Oke. Engko Yudi karo Ayu aja hubungi kamera ya. Yo lan. Yuk tolong menjaga videonya ya, jangan dihitungi. Wis siap no. Wes, 1, 2, 3. Nyuwun sewu Bu Gendis bulan. Adegan sing ning sekolah iki wis rampung to. Sing adegan pertama iki arep diteruske saiki utawa dina besok. Menurut aku langsung saiki wae, soalnya sesuk wis ana ulangan basa Jawa meneh. Saorane awak dhewe wis ngumpulne video menyang Bu Yuni, ya senajan durung diedit, nanging iki ya si jam 4. Emang arep diteruske ning ndi? Ning omahku wae gak apa. Tapi balik sik wae piye? Aku wis digoleki ibuku. Iya, bali dhisik wae. Iya, bali dhisik wae. Engko maro omahku ya. Iya lan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo nambah putih se. Iya lan. Loh,
Lah Yudi ning ndi yo? Mbok dheweke nang ngambari aku. Alah, wes. Ayo, langsung diwiwiti wae. Lah Yudi ron teko ki piye? Wis, yen ngono ngenteni Yudi dhisik ae piye? Utawa dhewe gawe video bagian citra sadurunge budal sekolah. Iya wis ngono wae gak apa-apa ben ora suwi-suwi. Dadine piye? Jadi mengko Citra etok-etok lagi nganggo sepatu. Dene iku wis arep jam 7. Jadi si Ayu ngomel-ngomel amarga wedi awakmu telat budal sekolah. Ora peduli aku arep telat orani. Aku ya ora gelem diperdulene mbek awakmu. Aja kaya ngono sing elek, kabeh duwe dijinak dhewe apik. Yo awet ya. Cit, geni arep nang budal, iki jam pira? Sare Bu, niki tasih ngagem sepatu. Pun Bu, kula budal lumiyan nggih Bu. Ya wes, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu mang saka ndi, Di? Awakku diutus ibuku ngeterni adikku les. Oh alah. Ya wis, iki arep diteruske saiki utawa bar magrib pisan. Soale wis sadar. Ya yen sakwise salat maghrib pisan wae. Ya wis, salat dhisik wae. Ya wis jamaah ae ben Sadewa sing imami. Kok aku imame, gene ora awakmu wae to. Wes kowe wae. Nyusul wae aku salate. Lah awakmu arep ngendi Di? Aku metu dhisik lagi males salat. Astagfirullah, eling. Salat sadurunge awakmu disolatne, Di. Ya ya wa, aku tak salat ning jaba wae. Ya wis sakarmu wae, Di. Aku ya ora salat. Gene yo emang yu. Aku lagi haid. Oh alah, yo wes ayo sholat. Allahu Akbar. Yo yo ati sama aku cah loro bareng. Ya Ci, aku ya sini. Sio-sio ya ati ngapusi cah-cah. Kamu telat karena adikmu tama. Iya yo, waktu aku lagi metu. Ya wes, ayo balik ae. Hawane rada ramena. Ya wes ayo. Di kamar. Ana apa-apa yo. Kae lho. Ana apa-apa yo. Kuwi mendeleng paling we. Wis nyayu ndang gage. Sami Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nempuyan dulu hasilnya kayak Ayo sekarang hasilnya dulu. Tuh, dulu nang hasilnya mau Pak Pi. Iki Dis. Apik juga yo. Ya wes sepi. Alan, Apa wah? di mana ngendi? Gak ngerti aku mau jalannya arah metu, tapi aku gak ngerti metu ning ndi. Walah, ya wis. Ayo wae tenan game Game apa? Mobile Legend. Awakmu apa iso? Ngenyek men. Ya wis ayo, ning juga ya. Oke. Ayo. Kan terkait jeding ya. Ayo. Nih, Di. Cepat yuk. Lan, awakmu ora ngrasa gara-gara iku pucet mau. Emangnya apa? Aja nesu lan aja ngomong cacah ya. Tenang ae. Apa toh? Aku mau ngaku cah loro Yudi. Ora haid lan. Awakmu edan nggih, iso-isona aku ngapusi ngono. Lan, aku ngakoni ini iki demi ben iso mlaku bareng karo Yudi. Tapi caramu salah yuk, ora kudune kamu ngapusi ngene. Tapi aku ya bingung sama Wedi lan. Kudinya apa toh? Aku mau ndelok cahya sak kelibutan mundur-mandir, tapi Yudi tak tekoni ora ro. Lah
Alah, salah ndelok kok awakmu yo, wong Yudi ora ndelok kok. Ini jelas-jelas cahaya loh Lan. Masa aku sih tau. Alah, wis yo salam balik. Oh, apa? Gabut ra? Di ngageti wong loro ya? Ayo, ayo. Yo ngagetke wae. Mas arep gue ning ngarep. Delokan ku mindis raine ayu karo Wulan daripada sepete. Lucu ya kan? Iya. Apa sih kamu? Iya, Nis. Kuma karo Dito ngageti Wulan karo Ayu. Oh, alah. Gak lucu ya. Lah, tak lucu. Iki arep dilanjut kapan sing adegan pungkasan? Saiki wae piye? Hawane rada siji. Ya wis, ayo langsung diwiwiti saiki wae. Dis, tolong jlentrehno mengko adegane piye. Jadi mengko sakwise ngrampungke tugase, awak dhewe salim dhisik marang Ayu lan Yudi. Siji loro telu awet. Iki anggone gara wis pada rampung to. Wes sih, bisa iki. Tinggal kebarin di sekolahan. Oke. Cit, ibumu ngendi? Arep pamit mulai wis bengi soalé. Sedelo ya. Ya. Wis rampung garape to, Nduk, Le. Ampun, Pakde. Citrane menyang ndi? Dari diriku menika bagi kami bangsa aman bisa kembali. Wis arep bali to? Inggih, Bude. Ya wes, hati-hati. Bapak biar Pak D, Bude sampun maringaken izin kagem ngajakaken ayahan wonten dalemipun Citra. Nggih, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki wis kabeh ya. Wes. Awakmu mulai kapan, Di? Saiki wae piye? Aku wis ditelepon ibuku. Bareng ya, Di? Oke, ayo wah. Awakmu loro mulai saiki. Iya, Dis. Soalnya aku bareng karo Yudi. Ya wes, ayo pisan mulai Dis. Ayo. Nis, awakmu mulai karo Dito to. Iya, ana apa, Cit? Aku arep bareng sakjane Nis, amarga kurang sing ngeteri mulai. Yu, awakmu mulai karo sapa? Dewe to nyapa? Nah, iku awakmu mulai karo si Ayu wae, Cit. Nah, iku awakmu karo Ayu wae, Cit. Iki ya wis bengi. Wegah ora sudi, mending aku ngenteni kene nganti isuk. Mumpung aku apian, bareng lah. Nah, kuwi lho Cit, mumpung si Ayu gelem. Wes deh. Yen ngono awak dhewe mulai dhisik ya lan. Aturaken salam marang wong tuamu ya. Iya, hati-hati ya. Iya. Matur suwun ya lan. Iya, sami. Di awakmu lewat jogo kon jero. Aku lah jogo tuh. Bareng ya, Di. Oke. Awakmu lewat ndi yo, Bro? Ya wis hati-hati ya. Cip. Ayo apa ya, Bang? Cerak enjokan. Iya, apa ya? Kita kan mau jadi kata. Parahnya piye? Soalnya gitu. Halah, apa-apa biasa. Kamu setelah dulu Ini kok ada jadi? Apa iya salah dulu karena ngapain? Jelas-jelas loh, Cip. Udah dipikir kayu. Iya, kamu salah dulu paling yuk. Mana Cip, mau jelas-jelas kenyataan. Apa gue? Ini apa yuk motorin? Dadakan ya? Jajal diurap-nes dhisik, Cip. Bisa aku sih tak urut nih. Orang itu, Cip. Ini lah iso yuk. Terus piye iki, Cip? Jajal tak telepon wong omahku sik. Iku apa ya? Kok koyo sing mang? Cip, oh omahku ra iso ditelepon ki piye? Awakmu gak apa ora? Lah, ora terus piye iki? Kamu nyawang ora? Ya yuk, aku nyawang apa ya iku? Aku sing tak tahu cara egoan mau lho, Cip. Piye terus saya aku wedi. Jadi
diurupne dhisik motore. Ayo nang enggak motor wis iso yuk. Cit, dewe iki tak tetep pinter, Cit. Dewe iki tak pinter, Cit. Oh, Cit, terus tak pinter, Cit. Alhamdulillah. Suwun ya Ayu, awakmu ane mulih gak? Ora, aku oleh ning omahmu gak, Cit. Soalnya wedi. Nang kono dilebokne motore. Oke. Awakmu wis pamit ibumu durung yuk. Wes, ayo terus aku menyang jeding. Ayo. Terus. Apa to yuk? Awakmu apa yuk? Aku mau delok sosok sik omahmu, Cit. Ngomong apa sih kamu yuk? Tenan ra percaya aku mau delok sosok kuwi, Cit. Ya wis nang raya turu yuk. Nantangi yuk. Iya, Cit. Nang adus kono kek. Oh, mas ada, Cit. Wes yuk. Terke, Cit. Aku harap siap-siap ke liburan ibuku. Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare? Wingi wis nentokake kelompok. Sampun Bu. Wis ana sing isih pegawane apa durung? Kelompok kula sampun Bu. Bu guru oleh ndelep. Kepareng Bu, nanging dereng dipun edit. Ya ora apa-apa, pungkasane dikirim dina Kamis ngarep ya. Nggih, siap Bu. Niki Bu. Bu Yuni, Ya, Dok. Bu, kula wingi medal kondur kali Citra diganggu, Bu. Ganggu sapa to yu? Diganggu lelembut, Bu. Bener ae awakmu yu. Leres, Bu. Jenengan dateng ten Citra mawon. Apa bener, Cit? Nggih, Bu. Emang piye ceritanya, Cit? Ini larang cucuk motore si Ayu mogok. Terus kepaduhan, aku pakai putih-putih sedih. Masa iya, Cit? Terus sosok iku nyetel aku lan Ayu. Untungnya motore iso nurut sakwise tak cek nuruke. Jebule awakmu loro apian kanthi cara sing serem ya. Aku pas maro sama Citra, aku menyang jeding iso. Bar kuwi aku buka lawang ngerti sosok kuwi. Kok serem sih ceritanya? Tenang kok raiku. Yen aku ora tenang, aku ora bakalan apian karo si Citra. Yuni, Citra, apa Yu? sakjane aku lagi seneng ruang. Siapa Yu? Yudi. Hah, Yudi. Murah kan aku nyeneng Yudi. Kau sekali siapa kamu nyeneng Yudi? Juga ero rasa iki cucu jedul yang aku. Tapi aku jarang ngarep ngedeki temen-temen kok. Tapi dia sering ngerungokno ceritaku. Berarti selama ini kamu kirim pesan ke Yudi. Iya. Jahat kamu. Iya, Bang, kata iki lho kan gak jelas. Suara hati aku landis. Kenapa, Cit? Si Ayu nyeneng si Yudi. Padahal wong ero aku nyeneng si Yudi. Wah, edan sih ki ayu wesan. Ora nyangka padahal awakmu loro codok ya. Kok iso-isoane wong seneng karo Yudi. Serene Ayu, wong iki apian, terusan ke podo-podo jalan cerita. Wah, edan sih ki wesan. Si sabar ya, Cit ya. Iya, Ndis, tapi nek dheweke ngate pacaran, wegah aku konconan kandek si Ayu. Awakmu diingin ndelok status si Ayu ora? Orang. Orang apa?
Aku yo ora ndelong lan emang nek opo. Ayu karo Yudi dene babar ju. Jarene wis pacaran sih. Sumpah lan. Dia enggak pesanku karo Ayu. Yang pas pacaran tuh iya kalau dikerjain itu gitu ya aku nggak pernah Yudi itu kalau seneng orang. Wah gak nyangka sih Ayu kayak ngono sih sabar ya Dit ya. Iya guys aku barang gak pengen kotoran kami sayu barang.